Es lumayan. Ora nek lingguan ta ya. Iki bolone do minggat kabeh kok. Wis ra apa ya ya ini iki patine dagelan nek ngene iki. Pen aku abis dibunuh alon-alon iki ya ngene iki. Rasa gemereneng. Gemereneng wae. Tak kancani aku senajan ban olahraga kowe tetep tak kancani. Aku ki setia karo temen. Ira. Oh, setia piye? Wong karo mateni aku kok. Lah, mateni wingi-wingi pisan. Umpamane aku dipateni ya ora apa-apa lho. Aja kowe gedendan kok ya. Aku wong nrimo kok. Kok iso dipateni kowe ki marai ta. Duri-uri. Tah saiki kan masalahe kan wis eksekutif padhe. Lho lho lho. Lah kaya aku padahal sik primitif toh. Primitif ora nganggo kuwi. Enggak iki piye? Lah yo, primitif lah yo nganggo. Kuwi mung olahraga. Olahraga. Layak aku neng omah teko nggonmu kuwi. Ngopo? Tak goleki toh. Iya. Neng omah neng nggonmu kuwi aku ngerti. Apa? Lawangi reneki bojomu mengo. Eh. Wis, Jo. Kowe omonganmu sing anu ngono lho, Jo. Aku neng omahmu. Kowe neng omahku. Kowe ora enak toh. Nah, lawange ora enak, ning bojomu mengo. Lho, lho. Wis, lah ketoke ombok apa ciut? Kowe wis tak malah tak pateni lho, Jo iku. Piye ta? Kok iso bojoku mengo iki ngopo? Tegese ngene lho, aku neng omahmu toh. Lah iya, kowe neng omahku. Bojomu neng omah. Heeh. Nah, aku neng kono dingakne bojomu. Eh? Dingakne bojomu. Lah nganggo lepis apa nganggo? Ora ngono, tegese dingakne bojomu aku tau neng ngarep toh. Terus aku dilebokne bojomu. Eh? Piye to jane angel melu iso omong. Ora kata-katamu ku sing marai emosi. Kok dilebokne bojoku sing di anu wis dimanggake ngono ora. Lah ya monggo neng ndi? Ya ngono monggo. Aku yo lebu toh. Bojomu tenan sopan to ban. Kandhani kok. Tetok aku iki. Kayak ngombe toh. Monggo Mas dipenunjuk ngono iki. Lho, bojoku tak dan apik tenan. Santun kuwi. Nek mlaku ya tetep ngene iki. Wah, monggo Mas ngono kuwi. Lho, kayak nunjukan nggih, kayak nunjukan neh. Iya. Ngene panggah ngene kayak mlaku panggah ngene. Bane bojomu kiting toh. Ora anu kayak kram kok. Lho mlaku panggah ngene. Kowe melu aku ning polsek ini dulu. Ngopo? Abedil telakmu. Masuk. Kok kok iso mah bojoku mbok. Lah bojomu ngene kok. Kae kram. Wong bojoku yo genep ora. Kok kramane 3 sasi ini piye? Hah? Eh? Kae anu krame iki kaya semua samurat. Ngono lho. Ngawut tae. Aku ning kono to. Ngopo? Golek kowe ning tenan ora enak to di pangkane bojomu. Heeh, ya to. Teko kono iki peh, teko kono iki tenan. Raket karo badminton anu kuwi kok ki ora enak. Wah, lah ya badminton aku ngono. Biasa. Aku yen ora olahraga malah kesel awakku. Lah iya. Tak aku nang mburi neh. Nang mburi ngene mburi. Delok kowe. Kok ora enak neh tak goleki nang mburi. Nang kono ki delake enak kayu sakmene iki. Heeh. Karo bacilik ngene lho. Oh iya. Kaya golep ngono kae lho. Wah, golep jo. Wah, kowe kuwi. Lho lho, olahraga aku ora mung anu. Berkelas jo. Masane golep ngono. Kuwi eksekutif lho iki. Lho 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 lho, arep masamu. Wong aku ning kono iki golep gawake setik kok masane. Oh, lha kuwi aku bablas ngulon to. Ning sanding kulon omah ngono. Tak delok neh. Bawa to boten nek lek sing enak napa tak delok iki. Sing enak iki wong bathok karo teken. Oh, rencana engko bengi, Jo. Ngopo? Ngemis. Melu piye? Kok ngemis piye? Sese tekanan kok ora penak. Ora ning ngono ki aku lan tekok kowe. Lah iya. Lah iya sing enek alat-alat kuwi. Kok ana alat-alate yo bathok karo teken ngopo? Kok iso wingi aku ora ngerti ning piye. Aku nyabrang ning dalan geger karo bocah sekolah kuwi. Ngopo? Lah. Mbok disadarne. Lho, cah iki sadar kok disadarke piye to? Are geger aku. Kok geger iki masalahe apa? Aku lak nyabrang to, Jo. Heeh. Nyung abrang lagi. Tek nyabrang cah sekolahin Pak kendaraan biar. Biar ter ya. Aku nyabrang teko tengah. Heeh.
ngono. Waduh. Kurang sakilan, Jo. Walah lah. Entek atiku, Jo, Jo. Datuk Sandro wis muter no iki. Lah iya, untunge kurang sakilan lho, Jo. Walah. Aku terus muni to karo bocah sekolah. Oh. Takon minggir. Oh. Minggir sik, Le. Aku ngono. Dat. Nggih, Le, ngono kowe. Kowe iki jane iki nyawang ora? Kowe iki ngerti ora? Piye? Oh, tak konok nih. Tak seneni. Wong aku nyabrang kok kurang sithik arep mbok terak aku ngono. Oh, lah ngono kuwi. Bocah iki kok mboten ngerti banter kok, Pakde. Apa lek ngono? Ngono kuwi sing kleru kowe, ngono kuwi ditabrak sisan karuan aku ngono. Apik lho kowe. Lah iya. Kowe wis nom-noman nabrak wong tuwek ora iso. Lah iya. Wong cah nom numpak kendaraan banter ora umum. Ngene lho. Saiki kan nek dalan-dalan polisi tidur. Ngantuk polisi ini? Ora ngono. Tegese enek dalan polisi tidur iki dalan digerujani sithik didurke titik ngono lho. Supaya ben ora ngebut ngono lho. Lah lek ngebut-ngebut ngono kan susah sing perkara nyabrang ngono kuwi. Oh iya ya. Lah enek wong ibu-ibu. Heeh. Kuwi numpak kendaraan. Kendaraan. Kuwi rating. Rating tengen iki menggoke iki wo. Kuwi lho. Ya kleru ngono kuwi. Lah iya to. Lah rating tengen menggoke lah ya tengen to. Tengen. Kiwo kiri. Kiwo kuwi ora ngono kuwi. Rating tengen menggoke kiwo. Kiwo. Kuwi kleru, Jo. Ngono tak kira. Kenapa ini kleru rating kleru? Bener. Aku seneni kok. Lah kok seneni? Lah sampean nglirone kula. Oh, lah kok masalahe? Sampean nglirone kula. Lah kuwi rating kiwo kok menggok nengen iki piye? Rating kiwo menggok nengen, kleru. Sampean nopo mbengerti kula niki penari. Kok iso penari? Penari lek rating lho ngene iki lak. Ha. Menggok ngene iki to. Nah. Iki lak ratinge kan iki. Kiwo. Lah iya. Menggok nengen. Lah ya aku penari. Ngene. Lah ngene. Lah iya ta. Oh, dhewe perkarane penari. Penari ngono. Lah sesuk rasa kon numpak pit montor. Kon numpak kereta. Kono-kono lho nang manan. Aku tak kok, Jo. Kewan kuwi dirine ngendok karo manak iki nang apa, Jo? Lek manak, kuwi jelas ae ya. Kuwi punya daun telinga. Oh, lek manak kuwi duwe kuping. Kuwi kuping. Lek ora kuping kuwi ngendok. Ngendok. Lek kaya pitik ngono kae? Pitik ngendok, tapi ora duwe kuping. Oh, sapi? Sapi manak duwe kuping kok. Pitik ngendok sapi manak. Manak. Wedhus? Wedhus manak. Ben bebek kae? Bebek ngendok. Lah iki lek banyak. Banyak ya ngendok. Ora, omong sapa? Lho. Banyak iki ngendok. Enggak, banyak iki manak kok. Kok manak piye? Banyak iki manak. Ngendok ya. Alah aku ora ngerti, kowe ning ganggon aku lho, menggo. Pelan-pelan banyak anak-anak lho. Oh, mudaro ae kowe. Banyak anak-anak, banyak iki manak, tira. Kuwi iki rambu-rambu lalu lintas iki banyak iki sing akeh ngono lho. Ora banyak kok akeh, banyak ya banyak kok kewan. Banyak anak-anak itu sih akeh bocah-bocah no maksude ngono. Ora tulisane banyak anak-anak. Dadi banyake mana? Ngono lho, Jo. Ngeyel kowe. Banyak anak-anak piye lho? Banyak anak-anak iki ya tekse bocah akeh kok banyak anak-anak. Lah ya banyake mana? Ora iso. Kok ora iso? Ya kerep tetep ngendok. Ini kuno ya banyak anak-anak kok ngeyel. Saiki tak takoni lek karo kewan kowe. Kewan. Saiki kewan nopo, ya ta? Sing kewan sing gede banget. Telaline ning ngarep. Ya telaline ning kuping, ya telaline ning ngisor, telaline ning dengkul. Wis telaline ning sembarang-barang. Kuwi kewan nopo? Nek gajah nolak nek telaline. Orang ngono telaline ya ning ngarep. Sok-sok ya ning kuping, sok-sok ya ning mburi ngono. Ora enak telale kok. Telale umume ning ngarep kuwi gajah, Jo. Ora iso. Kewan apa kuwi? Sarung cap gajah. Kok iso? Sarung cap gajah iki telaline ning ngarep. Heeh. Lah iya. Lah iya, lah kok ning mburi barang. Lah sok-sok lek digawe ning mburi. Diwalik ngono. Lah iya. Kok ya digawe mburi telaline ngarep mburi, Jo. Diwalik nang mburi. Ya ora. Aneh-aneh wae kok iso wong perkara kewan kok iso gajah anu. Lah kewan
kuwi sing paling galak dhewe macan. Nah. Ya toh? Sing macan. Paling ganas dhewe boyo. Heeh. Oh. Sing paling mandi ucak apa pase kuwi kula. Kula. Kula sedok. Nah. Saiki kewan sing paling ngoyel po ki enek. Apa sih? Ketek. Ora percaya. Yo lak ngeyel ta kowe. Kewan ki sing paling gede gajah. Kewan sing paling gede gajah. Gajah, sing paling galak dhewe macan. Macan. Sing paling ganas boyo. Boyo. Sing mandi upase ula. Ula. Lah, kewan kuwi sing paling ngeyel kuwi ketek. Ora, Jo. Lah ngeyel ta kuwi jenenge. Aja ngeyel to. Kewan galak macan. Ula. Gajah kewan sing paling ngeyel ketek. Ora, Jo. Lu ngeyel. Oh iya, Bro, aku. Ora ngetek-ngetekke aku ae. Ora ngono. Oh iso ngawut e. Kae. Kewan. Iya, piye? Ki ketenang kewan? Iya, wis apa? Piye carane nglebokke gajah ning jero kulkas? Yo. Ora iso no. Omongane sapa? Nglebokke gajah ning jero kulkas iki piye? Ya iso. Ora iso gedhi banget to. Omongane sapa? Carane? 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 Gajah digowo, uh-huh. Kulkas dibuka, gajah dilebokne, beres. Lha apa sedeng? Aku takok sedeng, apa takok sedeng lan orane? Wong aku takok carane kok. Piye carane lebokne gajah ning jero kulkas? Saiki lan lebokne pitik ning jero kulkas. Ya kulkas dibuka, pitik dilebokne. Ora iso. Kok ora iso piye? Ning jero nek gajahe kok. Eh? Aku urung bales to, Jo. Enek gajahe. Enek gajahe ora iso no. Oh iya ya. Mau kulkase enek gajahe. Enek gajahe. Carane ya gajahe ditokne sik, pitike dilebokne ngono lho. Yo. Aku ora iso bales. Piye? Ora aku arep bales kowe malah aku mbok bales. Wes kono gedingan wae. Sumu aku. Iya kowe balur olahraga ya. Balur olahraga. Sing rada anu. Apa? Sing rada gayeng. Rada gayeng. Mas, mas, mas aja dikatoki. Mas. Aja dipleroki ya. Oh iya. Mas dikatoki piye? Leru. Ya sing gayeng pisan wae. Wis iki aja dikatoki ya, aja dipleroki ding. Katoki. Lah ndi? Oh sik, tak aku tak ngenong sik. Sik. Dangdut. Cek Jo, kowe nyanyi aja. Kowe iki arep ngopo? Ngenong. Eh, De, nyambut gawe. Udat-udut wae. Kira kenonge kosong. Ya ampun, wah, cek Jo tak paranane Jo. Ngerti coro ojo ditinggal kapribat dan ketimuran aku tengeri encaman kok yo sing ilik iku budaya
kudu ngerti coro ojo ditinggal kapribaden ketimuran bangkoke keri encaman bonjo sing iling iling bapopo iku budoyo jadi bener kandaku. Ini mau rada gayeng ojo dipleroki ya ta kowe. Aku lagi nggak gedeng sing anyar. Wah, kowe bur metu anyar wae, Jo. Iya, anyar wae. Iya. Kira-kira oh ya kuwi tukang kenonge wis teko, Jo. Pasar tak tutuki. Ya. Salindro. Eh? Salindro. Salindro. Bojo loro. Wis. Iki lagu kaya none nona no abang biru lampu disko awak kuru mikir bojo loro bojo sing enom wakah ditinggal wakah ditinggal siramu mata bisa turu mikir bojo kau waktu mikir belanja nih telung dino mule rono telung dino mule nengkene sing sedino kanggo sopo sing sedino kanggo wong liya. Abang biru lampu disko awak turu mikir bojo loro bojo sing enom jalo disayang itu wonjur wegah ditinggal sinambi mantrang bisa turu belanjane mikir belanjane dosa iki mumet sirae telung dino mikir dano telung dino mlene kene sing sedino kanggo sopo sing sedino kanggo wong liya. Jo mikira Jawa kok ketua brak. Lah piye wong kowe kalah kok? Ya kowe dodolanan apa ta cah? Dulu. Kesel. Kesel aku. Wah. Ngene wae. Timbangane playon jelungan ngono piye? Aku kowe bawa. Ah, jelungan? Aja. Aja jelungan. Lah ngapa? Lah ngapa? Dolanan lompatan, karet. Iki kowe kok nglumpat ya, Jo? Aja, kok nek tiba. Ora ngono sing gene aweh modare ngono lho aku iki. Ora. Lumpatan ya, Jo. Gelem ya Taruna? Gelem no, Kang, Mbok. Ayo. Kok dhisik? Ayo, hompimpa dhisik sapa sing menang? Kowe melu, Jo. Sing kalah dadi sing menang dhelek. Melu, ayo. Ayo. Gambreng. Nah. Kok padha? Beleni ne. Gambreng. Jo, tanganmu iki lho, Jo. Kok padha? Lah piye to? Tanganmu iki lho. Lah ngene to.
Gobloke padha karo aku ngene lho, Jo. Iya. Ayo, Om Pimpa, layom gambreng. Lho kok padha? Padha neh. Baleni meh, baleni. Sangkat. Tangane Jolena. Piye? Ngene Jo, dirolu jinggeng. Lho padha neh. Piye to? Yo ngene iki jenenge ora ning sing dadi. Pisan kas. Wadawa. Wadawa iki piye aku ora mudi. Sing abane. Mosok Kang Mbok ora ngono. Dadi. Dadi kok sing tak sae sing dawa dadi lha aku ora iso dawa. Kowe mikir. Nana kowe ora usah melu lek Jo. Aku ora aku tak nang kene. Aku sing ora iso dawa. Ora iso dawa mikir. Wong kon kaipir angel ora umum. Ayo. Aja kesuwen. Yo. Ayo piye? Wadawa sing ngabani aku. Iya, iya. Wadawa sing dawa ora dadi. Ya, aku ora dadi. Lah ya ora dadi. Oh, iya. Wadawa sing dawa nggonku. Lho, ha, iku nu dhewe. Bawa ora kena tenanan to. Wadawa sing dawa dadi. Nah, cah loro dadi. Pingsut wae. Pingsut. Aku ya mau nek kon dadi. Ayo. Nah, lho, sing piye? Sing piye pingsute? Oh, sing ngono kuwi wae, yo. Lho, aku sing dadi. Yo no. Ah, sapa sing dadi? Aku. Aku dadi. Yo wis aku dadi. Tak hitungi ping 5 ya. Dadi dadi ning kono ya. Aku tak ning kono bapak, aku ora dodowo. Ya kok ngonamu cendak wisan, Jo. Aku dadi ya. Yo no, Kang. Aku dadi sing dilek. Oke. Siji. Ora dodowo. Loro. Telu. Papat, limo, wis, oh wis, bawa, taruno, kowe tak goleki ya, nanti mau. Kok piye ra iso nemokke aku iki. Rono